ثم إلى ولوالدينا ولجميع المشاهدين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatul ulang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Al-hikayatu utawi cerita al-ula kang kawitan. Al-hikayatu utawi cerita al-ula kang kawitan iku fil hifzi ing dalem ngreksa lil awqati marang pira-pira waktu. Hikayat pertama menceritakan tentang betapa ulama-ulama dulu memanfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya. Karena ono iku li syekhi kaduweni syekh rupane Kiai Abdul Karim Lirboyo apa pun dodot suwiji wahidun kang siji waqta talabil ilmi ing dalem nalikane waktu nyuprih ilmu fi Bangkalan ing dalem tanah Bangkalan. Fa idza wusila mongko ing dalem semangsane den umbah apa zalika sulbu mengkono-mengkono dodot wa muridalan den pentokaken apa zalika sulb lisyamsi marang srengenge intawara mongko ngenti-ngenti sapa Ki Abdul Karim al-jafafa ing garing mustangkian haling ngukum fin hari ing dalam bengawan ai makisan negese meneng fihi ing dalam nahar wa yastagilu lan ketungkul sapa ya Abdul Karim fi hifdi manzumati al-Alfiyah Malik ing dalam ngapal nadoman Alfiyah Ibnu Malik. Jadi ceritane ulama-ulama dulu, bayai-bayai dulu itu sangat sekali menjaga waktu. Waktu itu betul-betul dimanfaatkan betul-betul ketika mondok, ketika mencari ilmu. Salah satunya contoh yang pertama yaitu Abdul Karim Lirboyo. Abdul Karim Lirboyo itu ketika mondok di Bangkalan, mondok ke Mbah Walil, ketika mondok di Bangkalan itu beliau ini ya dalam keadaan ya susah. Berangkat itu punya cuma baju, satu melekat baju saja. Jadi punya baju cuma satu. Lantas gimana ketika ingin diumbah, ketika ingin dicuci, maka Mbah Abdul Karim itu ketika menyuci, kemudian dicuci, ketika mengeringkan, itu Mbah Abdul Karim ngekum berendam di kali. Kenapa? Untuk nunggu keringnya baju itu, karena cuma satu baju itu. Lantas sambil menunggu keringnya baju itu, Mbah Abdul Karim ini ngapal nadoman alfiyah. Jadi ketika nunggu kering, jadi sambil ngapal nadoman alfiyah, sambil hafalan, sambil ngelalat nadomane. Jadi itu dimanfaatkan betul-betul, bajunya cuma satu beliau itu. Nah, kalau sekarang ya yang punya sampai piro bajune nongkrong ya. Berapa setel orang baju, orang berapa baju ya, berapa setel mana ya modelnya ya, peneh cewek ya, nah itu. Jadi orang-orang ulama dulu seperti itu, lebih mementingkan ilmunya. Warukia dan cerita akan apa anda Syekh Kiai Jazuli Utsman Peloso, teman setuhune Syekh rupane Mbah Yai Jazuli Utsman Peloso, muassis Peloso, pondok Peloso, yang pendiri Peloso itu karena ono sapa Syekh Kiai Jazuli iku syadidal hiddi wong kang banget ngreksa lil awqati marang pirang-pirang waktu hatta annahu sehingga teman setuhune Syekh
Jazuli Bahyai Jazuli iku yahfadu ngapal sapa Bahyai Jazuli mandu mata uqudil juman ing nadomani uqudul jaman ala safinati ing atase prau indama ing dalem nalika indama ing dalem nalikane indama yadhu ing dalem nalikane budalan sapa Bahyai Jazuli ila Makkah marang Mekah li ajlin nusuki krana areng ibadah haji. Jadi Bahyai Jazuli Usman ini memanfaatkan waktu, mengisi ruang waktu ini sambil ngelalar nadom uqudul juman. Juman ini pembahasannya tentang balaghah, di atasnya alfiyah. Di atasnya alfiyah. Jadi kalau biasanya kurikulum itu alfiyah dulu, setelah alfiyah maknun, setelah maknun baru di atasnya kemudian juman. Nah, juman ini coro keilmuan nahwu yang paling atas yang digunakan di kurikulum pesantren. Jadi ngelalar juman. Al-hikayatu utawi cerita asaniyatu kang kaping pindho iku fi taati ing dalem taat li syekh marang guru wa kana lan ono sapa syekhuna syekh kita rupane Khalil al-Bangkalani Bahyai Khalil Bangkalan al-masyhur kang kuncoro bi syekhina kelawan syekhina ming syekh kita atau ulama kita min kibaril ulamai setengah sangking piro-piro penggedene piro-piro alim fi usrihi ing dalam mongsone Syekhana Khalil. Bakana mongko ana kulla yaumin ing dalam saben-saben dina apa kathirun wong akeh minal duyufi sangking piro-piro dayoh. Iku yazuru sowan sapa iku yazuru sowan sapa kathir hu ing Khalil pada talailatin mongko ing dalam sewiji wengi tumtiru mudani apa asama langit matoran kalawan udan gharizan kang deres. Faidan mongko ing dalam semangsane tamtiru jemang bisyaihi tetemu kelawan wong sepuh al-harami kang banget sepuhe al-masyululi kang lumpuh. Yamshi lumaku sopo syekh hangwan kelawan ngesot fi sahati manzili syekhina ing dalem pelatarane omahe syekhina Mbah Khalil maksudnya qasidan hale wong kang nejo ilaihi marang Mbah Khalil panadhara nuli ningali sapa Mbah Khalil wa qala lan ngucap sapa Mbah Khalil itullahi marang pira-pira santrine Mbah Khalil man utawi sapane wong iku yuridu ngersakaken sapa man hamlahu ing gendong Syekh Haram wong sepuh ki mang ya. Faqala nuli ngucap sapa ahadun wong santri suwiji minhum sangking tulab. Faqala nuli ngucap sapa ahadun santri suwiji minhum sangking tulab ana utawi ingsun iku hamiluhu wong kang gendong Syekh Haram ya Syekh. Pahamalan nuli gendong sapa ahad hu ing Syekh Haram falamma wasalamu ko ing dalam semangsani tumeka apa falamma wasalamu ko ing dalam semangsani tumeka sapa Syekh Haram berarti ilal babi marang lawang akbalah moko mapak hu ing Syekh Haram sapa syekhuna syekh kita Mbah Khalil maksudnya warahaba lan nyambut sapa syekhuna bihi kalawan Syekh Haram wa aqlama lan ngagungaken sapa syekhuna hu ing Syekh Haram fa inda mantaha muka ing dalem semangsane tutu apa atahaddus omongan bainahuma ing dalem antarane syekhuna wa Syekh Haram qala muka ngucap sapa syekhuna litullabihi marang pira-pira santrine syekhuna man utawi sapane wong iku yuridu ngersakaken sapa man hamla syekhi ing gendong Syekh Al-Harami kang sepuh ila manzilihi marang umay Syekh Haram
Faqala muka ngucap sapa ahadun wa asantri suwiji minhum saking saking tulab. Wa huwa utawi ahad iku alladzi wa qad hamala kang temen-temen gendong hu ing qad hamala kang temen-temen gendong sapa ahad hu ing syekharum ila manzili syekhina tumeka marang umahe syekh tumeka marang umahe syekhina Syekholil. Ana utawi ingsun iku hamiluhu wong kang gendonge syekharum ya syekh. Falamma dhahaba mongko dalam semangsani budalan sapa ahad lan syekharum qala ngucap sapa syekhuna guru kita litullabihi marang pira-pira santrine syekharum. Ishhadu naksena sapa sira bi anna ulumi kelawan temen setuhune pira-pira ilmu ingsun iku qad hamala teman-teman wis gawa ha ing ulumi sapa dalika talibu mengkono santri fataja'a nuli dadi fatadoha nuli dadi pertelo ba'da dalika ing dalem sawise mengkene kala syekhuna litulabi kemang apa anna syekha temen setane wong sepuh al-haram kang banget sepuh kemang wa ya syekharam iku nabiullah nabi ne Gusti Allah rupane al-Khidir Nabi Khidir alaihi salam. Wa yusbihu lan dadi sapa aminhu wong kang gendonge syekharam kimang fi waqtin ing dalem wektu wisuji lahikin kang keri iku raisal akbari kang dadi rais akbar. Rais akbar ki istilah pemimpin dalam NU ya. Fi jam'iyatin Nahdlatul Ulama ing dalam organisasi Nahdlatul Ulama. Ala eling-eling wa huwa utawi ahad iku hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Jadi pernah dulu Mbah Khalil itu terkenal dengan keilmuannya, juga terkenal dengan kekaromahannya. Setiap hari itu ada saja tamu berduyun-duyun untuk minta barokahnya, untuk meminta barokah daripada beliau. Nah, pernah suatu ketika dalam suatu malam bahwa itu di rumah Mbah Khalil, di pondoknya Mbah Khalil ini kedatangan orang yang sepuh. Orang yang sepuh, tua renta, tidak bisa jalan. Akhirnya apa? Ketika sampai di gerbang itu ngesot beliau ini yang sepuh itu ngesot itu dalam keadaan hujan deras. Akhirnya Mbah Khalil minta santri nih ngomong nih, bocah-bocah santri sapa sing gelem gendong mbah sing sepuh kae. Semuanya tidak ada yang mau kecuali satu, saya, kata Mbah Hasyim. Akhirnya Mbah Hasyim lah yang menggendong mulai dari gerbang dari awal sampai ke dalam Mbah Khalil. Setelah berbincang-bincang selesai, ngobrol dengan Mbah Khalil, akhirnya mau pulang tamunya. Ketika mau pulang, maka dimintai lagi santri, sapa sing gelem nganterne Mbah sepuh iki nang rumahe, di ke gerbang sana, keluar sana. Tidak ada yang mau kecuali yang satu tadi awal, saya, kata Mbah Hasyim Asy'ari. Akhirnya apa? Akhirnya digendong lagi oleh Mbah Hasyim keluar. Setelah dalam perjalanan keluar, akhirnya Mbah Khalil ngomongnya apa? Ngomongnya bi anna ulumi qad hamala hadzalika talib. Ketahuilah wahai para santri semuanya, tahulah bahwa ilmu saya ini sekarang sudah dibawa oleh anak yang tadi itu. Jadi sudah dibawa oleh Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi makanya suatu ketika akan jadi dalam waktu yang kalau sudah boyong ternyata Mbah Hasyim Asy'ari itu menjadi ulama besar Hadratul Syekh yang menjadi muassis, rais dan sekaligus raisul akbar dalam Nahdlatul Ulama, pendiri daripada Nahdlatul Ulama. Yang ternyata yang digendong itu Nabi Khidir, bukan tamu sembarangan. Ini kenapa kok seperti ini? Karena taatnya kepada guru.
karena taatnya kepada guru. Nasya'a tumbuh sapa Syekh Kiai Abdul Karim Lirboyo yatiman hale yatim. Ikil lati aisin ing dalam kiti pengpo jiwa wadai kihalit lan rupake tingkah. Lan rupake tingkah. Falamma balagha mongko ing dalam semangsane tumeka sapa Abdul Karim tumeka mablaghar rijali ing dalam nggon tumeka pira-pira wong lanang, artinya sudah dewasa. Rohilang mengko budalan sapa Mbah Abdul Karim ila jazirati Madura marang pulau Madura. Bila zadin kelawan tanpa sangu wajala salan manggon sapa Mbah Abdul Karim fi halaqati syekhina ing dalam halaqah syekhina rupane Mbah Khalil Bangkalan. Falamma hana mengko dalam semangsane tumeka apa wektul hasadi wektune panen zahaba mengko budalan sapa Mbah Abdul Karim ila quran marang pira-pira desa fi Jember ing dalam kota ing saking Jember wa Banyuwangi liyakuna supaya ana sapa Mbah Abdul Karim iku min ummalil hasadi setengah saking pira-pira buruh panen. Parajaan li bali sapa Mbah Abdul Karim ilal ma'hadi marang pondok bihamlil azuri kelawan gawa beras ujratan krono dadi upah likas bihi marang nyambut gawene Mbah Abdul Karim. Falamma dakhala mongko ing dalem semangsane manjing sapa Mbah Abdul Karim al ma'hada ing pondok da'a mongko ngundang-undang wa Mbah Abdul Karim sapa syekhuna syekh kita wa qala lan ngucap sapa syekhuna lahu marang Mbah Abdul Karim ya manap bang manap ta'al mriyana sapa sira akti awiya sapa sira ni ing ingsun hadzal aruzza ing iki la beras li amam itu jadi krana arai makan krana arai makane pira-pira jago ingsun wa qul paring mangan sapa sira anta yasira al awraqa ing pira kleru wa qul mangan sapa sira anta yasira al awraqa ing pira-pira godhong min syajari mangkudu saking wit-witane mangkudu rupane allati kanat kang ono apa allati wara iku wara al mahdi ing dalem burine pondok fa'aqtan li paring sapa Mbah Manap hu ing hadzal ruzzaq hadzal arzaq imam iya fa'aqtan li paring sapa Mbah Manap hu ing hadzal arzaq iya hu ing dujaj imam ing dujaj ing apa jenenge biti biqalbihi kelawan enake atine Mbah Manap wa ing kana lang senajan ono sapa Mbah Manap iku kon ihtaja teman-teman butuh sapa Mbah Manap ila dzalikal urzi marang mengkono-mengkono beras wa sabara lan sabar sapa Mbah Manap ala akli tilkal awraqi ing atase mangan mengkono-mengkono pira-pira godhong masluqatan kang den godhok sinina ing dalem pira-pira taun adidatan kang wilangan. Jadi selanjutnya Mbah Abdul Karim ini Mbah Abdul Karim ini mulai dari kecil ini yatim ya, kemudian tumbuh dewasa. Ketika sudah tumbuh dewasa, Mbah Abdul Karim menimba ilmu, pergi mencari ilmu, mondok ke Bangkalan Madura. Mondok pergi ke sana, merantau ke Bangkalan dalam keadaan ya tak biasa budal boleh ilmu. Nah, ia tanpa sangu, tanpa bekal, budal. Ketika sampai di Bangkalan, ketika ahli yang ngaji, ketika musim panen, Mbah Abdul Karim ini izin untuk menjadi buruh tani, yaitu di Jember ataupun di Banyuwangi. Jadi keluar dari pondok ketika musim panen
menjadi buruh tani, menjadi buruh panen, kemudian untuk apa? Untuk mendapatkan upah daripada berasnya. Ketika selesai dari musim, ketika selesai jadi kuli daripada buruh panen itu mau, akhirnya mendapat upah beras, akhirnya dibawa ke pondok untuk bekal mondoknya. Ketika sampai di pondok, apa yang terjadi? Ternyata bekal itu malah diminta oleh Mbah Khalil. Ya mana Reni sampean aktini hadzal aruzal it'ami dujaji. Mbah Abdul Karim kata Mbah Khalil, sini berasmu ini, sini saya minta berasmu, saya minta tolong kasihkan beras ini untuk makan ayam saya ya. Jadi berasnya hasil muli, hasil menjadi buruh panen di Jember ataupun di Banyuwangi. Mbah Abdul Karim ini ternyata diminta oleh kiainya, gurune sebagai pakan ayam. Nah, karena gurune yang minta, ya sudah dikasihkan, kemudian dikasihkan beras itu untuk dikasihkan ke ayamnya gurune. Ya sudah dikasihkan. Dobah manap makan apa berarti? Wakul antal awraq minasyajaril mangkudu. Jadi Mbah Abdul Karim ini disuruh, kamu ndak usah kamu kalau mau makan godonge buah mengkudu yang kemudian direbus dan itu dimakan. Itu berlangsung beberapa tahun-tahun terus-menerus. Jadi begitu orang orang ulama dulu dikasihkan dengan sukarela, ikhlas. Mantap ini ikhlas karena manut karo gurune. Padahal butuh banget akhirnya dikasihkan ikhlas, sabar Mbah Manap, akhirnya ya makan hari-hari ini ndak sido karo makan berasnya, tapi makan karo buah godonge buah mengkudu. Wahukia dan cerita akan opo anna Syekh Yai Zainuddin Mojosari, Mbah Yai Zainuddin Mojosari minatul labi fir saking piro-piro santi al-muti'ina kang manut li syaikhihi marang gurune Syekh Zainuddin Mojosari. Fa'amara nuli perintah hu ing Syekh Zainuddin sapa syaikhuhu gurune Syekh Zainuddin rupane Mbah Yai Soleh Langitan zata lailatin ing dalam suwiji wengi ayyam la'a merintah ayyam la'a untuk ngebak-ngebaki sapa Zainuddin al-hidana ing pira-pira cedhek. Fa fa'ala nulia gawe sapa Mbah Yai Zainuddin ma ing perkara amara kang perintah sapa Mbah Yai Soleh hu ing Mbah Yai Zainuddin miwai rikasrati soali saking tanpa akeh-akeh pitakon. Jadi Mbah Yai Zainuddin Mojosari itu pernah nyantri di Mbah Yai Soleh Langitan. Nah, jadi Mbah Yai Zainuddin nyantri di Mbah Yai Soleh Langitan. Suatu malam pernah Mbah Yai Zainuddin ini diminta untuk ngisi jeding. Tolong iki jeding iki sampean isi ya. Nggih. Pokoke nggih, lek diperintah guru niki nggih. Ya, langsung diisi jeding-jeding itu oleh Mbah Yai Zainuddin. Dulu ndak ada sanyo, ndak ada pompa air, ya nimbo. Dulu zaman ngaji gitu, lek kelanggar itu ke musola itu ngaji di musola itu ya kalau ngaji Quran kalau di rumah itu maghrib, kalau di sini kan asar. Jadi kalau di rumah itu pagi sampai duhur itu SD. Kemudian duhur sampai asar sekitar jam 4 itu madrasah diniyah. Kemudian habis maghrib itu Quran. Begitu kalau di rumah itu seperti itu. Nah, jadi saat pagi sampai duhur itu SD-nya sekolah umum. Kemudian duhur sampai jam 4 itu madrasah diniyah. Maghrib
itu ngaji Quran. Di sini kan TPQ ini rata-rata sore. Kalau di rumah itu tidak ada TPQ ya, ngaji sorokan biasa ke orang itu, ngaji langgaran, coro-coro langgaran. Itu berangkat asar, jadi habis dinia pulang jam 4, mandi segala macam beres, siap ngaji budal berangkat ke musola ke langgar. Nah sebelum itu ngabdi dhisik ya nyapu, yang ngisi air segala macam. Ngisi airnya pakai timbo dulu, pakai di sumur ditimba. Jadi dulu seperti itu. Kalau sekarang tinggal ada sanyo. Begitu juga Mbah Yai Zainuddin. Mbah Yai Zainuddin ini diperintah gurunya Mbah Soleh Langitan untuk ngisi jeding malam-malam. Akhirnya ya nimbo. Nah, akhirnya dikerjakan tanpa banyak tanya. Famtala'an uli dadi kebak. Apa alhidonu piro-piro jeding hatta faso sehingga ngeluber apa ma'uha banyune hidon walam yantahilan orang marekni sapa Mbah Yai Zainuddin anhu saking hidon bisa saking hidonnya atau bisa saking ayam la'aki mang ngebak iki mang anhu saking ayam la'a fastaikoda nuli ngelilir sapa Syekh Bayai Soleh maksudnya li ajli salatil laili krono arahe salat wengi wajada nuli nemu sapa Mbah Yai Soleh Langitan hu ing Mbah Yai Zainuddin Mojosari mulaziman halekang netepi ala malail hidoni ing atase ngebek-ngebeki pira-pira jeding wa ing kana senajan ono apa mauha banyune hidon iku kot fado teman-teman ngeluber apa ma faqala nuling jadi ketika ngisi jedingnya penuh diisi oleh Mbah Zainuddin ini jedingnya penuh. Ketika penuh apa yang terjadi? Penuh ini gak berhenti Mbah Zainuddin ini terus saya diisi nimbo terus padahal penuh diisi penuh diisi lagi terus sampai ngeluber. Akhirnya ketika itu Mbah Yai Soleh Langitan terbangun dari tidurnya untuk sholat malam, nemu Mbah Yai Zainuddin panggang ngisi jeding ae. Jadi walaupun penuh tetap diisi oleh Mbah Zainuddin. Faqala nuli ngucap lagu marang Zainuddin sapa Syekh. Akhirnya ditanya karo gurune Mbah Yai Soleh ki mang. Akhirnya ditanya, "Ma iku ma sapa ismuka utawi jeneng sira?" Le sampean ki jenenge sapa? Qala ngucap sapa Zainuddin lahu marang Mbah Yai Soleh. Ismi Zainuddin, ismi utawi jeneng ingsun iku Zainuddin. Kula Mbah Zainuddin. Kala ngucap sapa Mbah Yai Soleh, innal ma'a temen setuni banyu iku kot fado temen-temen wis ngeluber apa ma walakin kunta angin tetapi ni ono sapa sira iku mulaziman kang netepi ala malaihi ing atase ngebek-ngebeki haidon iki lho iki wis kebek jedinge kok sampean panggah ngisi ae panggah nimbo ae piye sampean iki? Kala ngucap sapa Mbah Yai Zainuddin Mojosari lahu marang Mbah Yai Soleh, ya syaihi guru ingsun Mbah Yai qad amarta teman-teman merintah panjenengane ing ingsun an amla ing yen tok ngebek-ngebeki sapa ingsun hadhil hidana ing iki-ikilah jeding walam takmur lan ora merintah sinten tuan ni ing ingsun an antahya ing yen tok marekne sapa ingsun ida faqdo ing dalem nalikane meluber apa mauha banyune hidolah. Lah pripun lho Mbah Yai, panjenengan itu merintah saya untuk mengisi daripada jeding ini. Ya akhirnya saya isi terus walaupun penuh ya tetap saya isi terus. Lah panjenengan ndak merintah saya untuk berhenti, ya sudah saya manut panjenengan ya ngisi. Ya. Akhirnya walaupun udah penuh ndak berhenti Mbah Yai Zainuddin. Kenapa? Karena tidak diperintah oleh gurunya untuk berhenti.
Umpamanya diperintah berhenti ya berhenti, tapi ini tidak ada perintah untuk berhenti, akhirnya ngisi ya. Itu saking apa? Saking manute santri kepada gurune. Karena ono sapa syekh Kyai Mustajab Gedong Sari iku jalasa mondok sapa Mbah Mustajab Gedong Sari litalabil ilmi litalabul ulumi krana nyupre pira-pira ilmu inda syekh ing dalem munggoe syekh rupane Mbah Yai Saleh Langitan isyrina ing dalem 20 apane sanatan taune. Jadi ini Mbah Yai Mustajab Gedong Sari mondok di Mbah Yai Saleh Langitan selama 20 tahun. Wa utawi Mbah Yai Mustajab kemang iku khadime Syekh Saleh, khadime Syekh Saleh. Jadi dari khadime. Jadi santri itu ada sing santri seutuhnya, ada sing santri seutuhnya, ada yang dua ngedobel, ada ya sing nyantri plus khidmah itu ada sing santri plus khidmah, ada sing khusus khidmah tok itu ada. Jadi khidmah era melok ngaji ya mek khidmah, jadi niat mondok itu ya memang khidmah, niat mondok mondok itu memang niat khidmah, dak nyantri di kelas ngaji itu ndak. Seperti dulu ketimbang Bayi As'ad situ Bondo ketika di mondok di Bangkalan itu niatnya berangkat itu ya khidmah, niat khidmah. Jadi ndak niat ndak niat golek ngaji itu ndak, karena kadang satu keinginan, kadang kedua memang oleh barokah guru segala macam seperti itu, oleh ridhonya guru. Kalau di rumah banyak santri itu banyak yang pokoknya mondok tapi apa budal mondok itu cuma jadi tukang cari rumput peliharaan yang bahaya ini itu banyak, seperti itu banyak. Jadi kadang yang mondok jadi tukang latihan yang bahaya ini itu ada banyak itu. Itu saking pengen khidmah ke guru. Wa utawi Mbah Yai Mustajab iku khadim Syekh Saleh, khadim Mbah Yai Saleh. Kulla yaumin ing dalam saben-saben dina yahlifu makani sapa Mbah Yai Saleh bahi matahu ing raja koyone Syekh Saleh. Jadi tiap hari Mbah Yai Mustajab ini jadi khadim bagian cari makan rojo koyone, ya sapi, ya kambing. Waya syanu lan ngisi sapa Mbah Yai Saleh ayam la'au negese ngebak sapa Mbah Yai Saleh hidonahu ing pira-pira jedinge Syekh Saleh. Wayuki mulan jumenengi sapa Mbah Yai Mustajab kulla amalin ing saben-saben amal yahtaju kang den butuhi apa ilaihi marang kula amal. Jadi ya ngisi jeding atau perlu apa Mbah Yai Saleh kopi langsung melayu bikin kopi. Mbah Yai Saleh butuh apa sarapan makan langsung masak dan seterusnya. Jadi apa keperluannya itu selalu Mbah Yai Mustajab yang memenuhi. Para salah nuli ngutus hu ing Mbah Yai Mustajab sapa syaihuhu gurune Mbah Yai Mustajab yauman ing dalam sewiji dina ila Kyai Saleh gondang legi marang Mbah Yai Saleh gondang legi li'ta'ir risalati krono arahe maringi surat minhu saking Mbah Yai Saleh. Kemudian pernah suatu ketika akhirnya diperintah gurune yaitu Syekh Saleh ini untuk ngirim surat. Iki surat tolong sampean sampai no surat ini neng Mbah Yai Saleh gondang legi. Mbah Yai Saleh gondang legi. Nah, jadi tolong iki sampai na ya. Nah, akhirnya waqala ngucap lahu marang Mbah Yai Saleh gondang legi sapa Syekh Saleh idhab budalo sapa sira keliru ya faqala nuli ngucap lahu marang Mbah Yai Mustajab sapa Syekh Mbah Yai Saleh
Idhab budal sapa sira bihamli hadzal farasi kelawan gawa iki jaran. Wis le iki surate terus sampean budal ya iki jaran iki sampean gawa. Akhirnya bawa surat sambil diperintah bawa jaran iki mang. Yakni ngersakaken sapa baya soleh ayyar kaba ing yentok nunggang sapa baya mustajab hadal farase ing ikilah jaran. Karpe le iki ya sampean budal kono iki surat sampean paling ngono baya soleh gondang lagi iki anu jaran sampean gawa pisan. Sampean gawa. Karpe baya soleh karpe baya soleh langitan jaran iki digawa ben dibuat kendaraan ben ditumpai. Padahaba nuli budalan sapa bahi mustajab bihamlihi kelawan gawa hadal faras wa qada lan nuntun sapa bahi mustajab hu ing hadal faras min langitan tuban saking langitan tuban ila gondang legi nganjuk marang gondang legi nganjuk. Gondang legi ini di Nganjuk ada gondang legi. Kalau di Malang juga ada. Oke, maksudnya gondang legi ini gondang legi Nganjuk. Jadi kalau gondang legi Nganjuk itu pabrik pabrik gula itu ke utara. Dulu pondoknya Abah Yai saya di Kediri itu juga di situ buat pondok juga di gondang legi. Kalau puasa-puasa seperti ini dibagi jadwalnya. Ada sing imami nang Kediri, sing pondok sing di Mukimne, ada sing pondok gondang legi. Jadi buat pondok dua ayah saya yang di Kediri itu. Salah satu di gondang legi. Ila gondang legi Nganjuk li anna syekh karena teman satu syekh iku amaro perintah sapa Syekh Saleh hu ing Yai mustajab bihamlil farasi kelawan gawa jaran la biruku bihi ora kelawan nunggang jaran. Akhirnya apa? Karena manut karo gurune, akhirnya apa? Mbah Yai mustajab ini yo bawa surate, kemudian jarane iki dituntun. Mulai dari Tuban sampai Nganjuk jarane dituntun, ora ditumpaki. Padahal karepe gurune itu ben dibuat kendaraan tapi ora wani. Karena bahasane digowo, akhirnya digowo, ora wani numpaki. Falam yasil muka ora temuka Falam yasil muka ora temuka sapa bayi mustajab ila gondang lagi marang gondang lagi illa ba'da ayyamin angin ing dalam sawise pirang-pirang dino adidatin kang wilangan. Akhirnya sampai ke gondang lagi ya suwe lama. Kenapa? Karena jarane dituntun, ora ditumpaki. Ora ditumpaki kan cepat. Fa'atiyat nuli dan paringi opo ar-risalatu surat kemang ila bayi soleh gondang lagi marang Yai Soleh gondang lagi. Falamma qara'a mongko ing dalam semangsane maca sapa bayi soleh gondang lagi ha ing ar-risalah alima mongko ngerti sapa Mbah Yai Soleh gondang lagi bi anna Syekh Yai Soleh Langitan kelawan teman satune Mbah Yai Soleh Langitan iku amaro merintah sapa Mbah Yai Soleh Langitan hu ing Mbah Yai Soleh gondang lagi ayu zawija ing yen tok ngrabiaken sapa Mbah Yai Soleh gondang lagi hu ing Mbah Yai mustajab gondang sari gedung sari bibintihi kelawan anak wadone Bayi Soleh gondang lagi. Fazawaja nuli ngrabiaken sapa Bayi Soleh gondang lagi ha ing bintun kimang bibintihi kimang bihi kelawan Bayi mustajab. Akhirnya isi surat itu apa isi suratnya? Isi surat itu adalah bahwa Mbah Yai Soleh gondang lagi itu diperintah untuk merapikne anake Mbah Yai gondang lagi itu kepada khodim Mbah Yai Soleh yang tadi ngantar surat itu. Jadi intinya adalah agar supaya putrinya dinikahkan dengan khodimnya Mbah Yai Soleh. Nah, seperti itu. Jadi
Apa? Ini sebab apa? Sebab khidmah kepada gurunya, sebab ketawaduan dan barokah daripada gurune. Akhirnya Bayi Soleh, Bayi Mustajab ini dan dimantu oleh Bayi Khodim, Bayi Soleh Gondang Legi ini. Kemudian akhirnya ya jadi orang besar, dengan babat di Gondang Legi sana. Al-hikayah tu cerita asali satu kang kaping telu iku fil jiddi ing dalam mempeng ba'da kasril qulubi ing dalam sawise lorone pira-pira ati wa kana ono apa sababu jiddi syekhi. Sebabe nemen-nemeni syekh rupane Baya Mahrus Ali Lirboyo iku annahu teman satu ni Baya Mahrus Ali Lirboyo iku data yaum iku annahu teman satu ni Baya Mahrus Lirboyo data yaumin ing dalam suwiji dina iku qad aqada teman-teman agawe sopo ahuhu dulur lanange Bayai Mahrus al-kabiru kang gede rupane Bayai Afif Asyarbuni musabaqata hifdi lomba apalan wa fahmi manzumati Alfiyah bin Malik lan kepemahaman nadoman Alfiyah bin Malik bainahu in dalam antarin Bayai Mahrus Ali Lirboyo wa baina munafisihi lan ing dalam antarane lawane Bayai Mahrus Ali Lirboyo ismuhu kang utawi jenenge munafisihi ki mang pesainge ki iku Maksum. Jadi Mbah Yai Mahrus Lirboyo ini punya kakak namanya Mbah Yai Afif Syarbuni. Mbah Yai Afif Syarbuni ini kakak beradik dengan Mbah Yai Mahrus Ali. Ini suatu ketika kakaknya ini mengadakan perlombaan yaitu lomba hafalan alfiyah dan pemahaman alfiyah. Sing dilombakan ya adike karo satu orang namanya Mbah Maksum. Akhirnya apa? Dilombakan dengan Mbah Maksum. Ala annahu ing atase temen setuhune. Sapa iki? Ala annahu ing atase temen setuhune kelakuan waqad ahla iku temen-temen awi hadiah. Berarti Bayai Afif ya. Ala annahu ngatasi teman sedune Bayai Afif Syarbuni iku qad ahda. Teman-teman awi hadiah sapa Bayai Afif sarung Samarinda lisa bagi marang wong kang menang. Jadi pokoknya sapa sing menang ya sampean Dik atau Maksum, pokoknya sing menang tak kasih hadiah sarung. Fagolaban uli ngelindih hu ing Bayai Mahrus sapa Maksum. Pawaqa'an nuli tumipo apa al-hadi satu kedadian mauqian ing dalam panggonan tumipo. Jadi apa? Wala Bayai Maksum ini, Mbah Maksum ini yang menjadi pemenang yang lebih mendominasi daripada hafalan alfiyah dan pemahaman alfiyah dibanding adiknya sendiri yaitu Bayai Mahrus. Fa wa khajala lan isin sapa Syekh Mahrus wong kasorolan dadi loro apa kalbu atine Bayai Mahrus. Akhirnya keisinan wong kakake dhewe sing ngadakan kok malah kalah. Akhirnya keisinan kemudian sakit hatinya. Padahal nuli budalan sapa Bayai Mahrus wa talaba lan yupri sapa Bayai Mahrus al uluma ing pira-pira ilmu ila ma'hadi marang pondok kasingan li Syekh Yai Khalil Harun kaduwene Mbah Yai Syekh Mbah Yai Khalil Harun. Tuma intakola nuli keri-keri pindah sapa Bayai Mahrus ila Ma'had Lirboyo marang pondok Ma'had Lirboyo fa akaba nuli tekun sapa Bayai Mahrus ala talabil ulumi ing atase nyepre pira-pira ilmu. Akhirnya merasa kalah dari lawannya, akhirnya budal mondok nang Bayai Khalil Harun. Kemudian balik lagi ke Lirboyo, kemudian malah tambah tekun Bayai Mahrus Ali ini dalam mencari ilmu. Jadi itu cuplikan daripada beberapa ulama-ulama tanah air yang luar biasa dalam mencari ilmu.
Al-hikayatur rabi'ah wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna ladzi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabati lana fi dinina. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna ladzi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabati lana fi dinina. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna ladzi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih alana wa qarabati lana fi dinina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.